ora gelem goleki. Padahal didhawuhna Kanjeng Nabi al hikmatu tazidus sarifa sarafan. Nek kepengin mulya ya awake dhewe kudu duweni ilmu lah, ilmu sing bermanfaat. Ilmu sing bermanfaat. Ketemu kudu gelem golek saakeh-akehe. Saakeh-akehe. Babagan akhirat kepengin mulya ning akhirat ya kudu golek ilmu akhirat saakeh-akehe. Kaya dhewe awake dhewe iku golek ilmu donya saakeh-akehe. Saakeh-akehe. Oh, dhewe kepengin ngene iso ngene donya, kepengin iso nandur lombok ngene, lombokmu dan sebagainya. Aku pengen nandur pari, lombokku pari kulmu dan sebagainya. Awake dhewe golek ngilmune ra karo-karuan. Nyungsang jukir buka YouTube takok tanggane, takok bakul obat dan sebagainya. Lha awake dhewe kepengin ning akhirat kok. Mulya ning akhirat kok ora kepengin golek ngilmu sing berhubungan karo akhirat. Iku gak mungkin lah awake. Jadi gambaran keasline iku urip awake dhewe iku gambaran. Nek kepengin urip ning donya manfaat, mulya, golek ilmu donya saakeh-akehe kan. Nek kepengin parimu kulemu ya golek ilmu pertanian, ilmu obate piye carane lemu. Nah begitu juga nek awake dhewe iki kepengin slamet ning akhirat, ya golek ilmu akhirat sing tenanan. Dadi iki gambaran, cuma awake dhewe iki kadang gak sadar. Nah, awake dhewe iki gak sadar ngono. Didhawuhi Kanjeng Nabi ku gak sadar. Gak sadar pancen keplek awake dhewe.